Ngadeg. Ayo, rombongan reog dodrok. Pere. Mas, konek ketrisipan. Oh, para besan semara bangun sepatu kali oh iya aja dolan amor priya kurang bisa dadi enteng Iya. Si bluk
padha beji ora ayu kowe marak aneng ngarasa kowe mrene karo kanca angli para mi ya raso para miyarsa bu mugia mangke ora ayo Purwa Madyawa matur nuwun ya Pak. Ana. Aku tak bagekke kowe tak dangu kanthi tembang Asmarandana. Waduh. Sowan ngersane warga masyarakat. Gupaan nek mbiyen sesebutane kondange kene kuwi Gupaan. Oh iya. Saiki kene winastan ya ing Kalurahan Kepek ya ing Desa Kepek. Oh ya Mak ya. Alhamdulillah ya Mak iso kelakon tenan awake dhewe. Masang gedebok eneng kene. Alhamdulillah. Ah iya. Sinden-sinden ya iso kelakon nganggo kebaya eneng kene. Iya. Wiyaga-wiyaga iso kelakon kewirangan eneng. Ya ora kaya nele kewirangan ki ora kaya Mak. Iya. Iya. Kowe ora usah gedhe-gedhe suaramu. Ya, lah ngopo? Iki ruangane menggema no. Oh. Nek kowe nyuwara gedhe iki ngono nang kupingku. Wah. Memantul kok ya Mak suarane. Kowe wis pirang-pirang bengi ora nderekke kelawan aku menyang endi no? Ya sing gedhe pangapuramu, Mak. Bojoku lara, Mak. Duh. Aku iki dadi wong wedok ya ora duga-duga. Apa? Ngerti sing linang lara kok kentel wae ora. Ora mesake tenanan kowe iki. Ayo kudu tak tekan-tekanke kaya. Tekan-tekanke bojomu tertekan. Oh. Iya, Mak. Ya ndedonga ya, Nok. Piye? Bojomu enggal pinaringan sehat bagas waras ya, Bluk. Amin. Ngaturake kula nuwun nderek tepang gladi wanuh ngersani para warga masyarakat ing Kalurahan Kepek, Kapanewon Wonosari, Kabupaten Gunung Kidul, Nduk. Ya. Wis kepareng nindakake adat Rasul. Ya merti desa ya bersih desa ing Kalurahan Kepek. Oh iya. Sing ping pira, Mak? Sing ping 81. Lho. Lah kok iso? Lho. Indonesia iki merdeka iki lagi tahun 1945. Iya. Seprene iki agek 81. Oh iya. Nek ora
ngono rak ya biyen saurunge Indonesia merdeka iki rak ya rasulan dibom Londo kok kowe iki ora. Oh. Iya. Ning ora pancen iki wis saurunge merdeka pancen wis ditindakke. Oh, mergane apa? Mergane ngene. Iki wajan awake dhewe ketiban daru nampa pulung. Lah ngopo, Mak? Ngene. Iki rasul ya awake dhewe mayang iki barengi hari jadi kelurahan Kepek lho. Weh. Delalah dinane iki ya Setu Pahing. Tanggal 7 sasine Agustus. Biyen kuwi adeging kalurahan Kepek iki ana ing taun 1909. Weh, iya. Lah kuwi nek diurutke angkane tanggale 7 sasine 8 taune taun 9 tegese 7 8 9. Lah ndelalah kok iki taun iki awake dhewe sing kajibah gambleh ning kene. Iya. Lah kok ndelalah dinane ya iso padha, Mak. Weh, alhamdulillah. Iya ya, Mak, ya wajan berkah kanggone awake dhewe. Amin. Ketrima. Iya. Tur ya kowe iki aja ngilang-ilangke wong aku karo kowe iki ya warga kene. Ha ngopo? Kowe rak lulusan sekolahan kidul kono to, Nduk? Wah, iya. Iya. Man 1 Gunung Kidul. Iya, kowe iki ya wis menungsa kene ngono lho. Wah, iya. Kowe iki cah kene. Oh, lah iya, Mak. Ora tak takon. Apa? Kowe sekolah ning man ki entukmu apa? Yang. Wah. Sekolah ki niatmu golek ngilmu. Alah apa nek jam kosong seneng kok golek ngilmu kowe kira. Liyane aku maksude. Ah iya. Heeh. Blokoe aku sekolah ning man entuk yang. Wis kuwi sing paling temoto. Iya. Heeh. Ndedonga konjuk warga masyarakat ya, Nduk. Iya. Sepisan nderek mangayu bagya awit sampun kepareng kalaksanan saha katindakaken adat rasul taun punika. Iya, ping pindhone ndongake warga masyarakat sedaya memala saged senontek ketamplek cemplung kedung kindang kintir kali bengawan kesesar wuram bersilang musna kecocok-cocok tunggak kayu dono ya tulak sawan bali nyang dalan. Warga masyarakat mung kari ayam-ayam tata titi tentrem gemari palo jinawi kerta tata turta raharja Allahumma. Amin. Didoke saka rubeda didoke saka lara dicaketke dhateng redana Allahumma. Amin. Tansah pinaring ana kaberkahan, tansah pinaring ana gangsar lancar kalis niki sambi kula mboten manggalengan setunggal punapa Allahumma. Amin. Ana sing nandang roga, nandang kena penyakit, bar ditanggapke limbuk karo cangkik saka lalat dan nglipar. Iso ilang penyakite mung kari sehat bagas waras ya Allahumma. Amin. Merga wong lara kuwi tambane gampang paribasan tampil ijit mampet brudul ngopet ki sesawuri sarem lerem tutupi lombak abang ilang demit ora nduli setan ora. Doyan. Nah, mung kari Basuki, Rahayu, Widodo kalih Sambikala. Iya. Ora kurang-kurang penjane Pak Lurah Bambang Setiawan, Mbah B. Iya. Nggone nresnani warga masyarakat mula ya do didongake. Iya, Mak. Pak Lurah anggone taun sesuk purna panjenengane ya wis bloko. Aku wis ora arep nyalon, Mas. Mau ngendika karo aku ngono. Wis ora arep nyalon ben diteruske. Aku terus tuwuh krentekno. Oh. Ora kok kowe anggepe kowe arep nyalon. Lho, ngene. Nuwun sewu ya, iki Bloko Suta. Iya. Apa anane? Lurah Kepek wiwit zaman pertama, lurah pisanan nganti Pak Bambang iki. Iya. Kuwi tedak turun trah ngelipar. Oh. Lara aku kira ngelipar. Oh iya. Dadi upama Kepek rasulan sing ditimbali awake dhewe, sing mayang ning kene kuwi awake dhewe kuwi wis mas ngono ya. Oh. Ning ya ora kok terus ngono ki terus arep tak nggo ajang promosi ora. Ngono kuwi gari ketrimane dhewe-dhewe. Lah iya gari sing dikersake warga kok ya, Mak. Wajan. Wong iki le rembukan karo Mbah Lurah ki ya wis panjenengane ora kersa ngenyang. Aku ya duh Mbah mbok ya panjenengan mriko mbok ya ngenyang aku ya ngono. Iya. Wis jane. Matur nuwun banget Mbah Lurah. Iya. Warga masyarakat kene ya wis ora kurang-kurang gene tresnani awake dhewe. Aduh. Jerone 3 tahun aku sekolah ning kidul kono kuwi wis akrab nek karo warga kene. Iya.
Aku nek istirahat ke aku sok nyanggone Mas Juwang kuwi kok no. Iya. Heeh. Ah saiki demung ngger wis dicekeli demung kok karepe ora gelem dielingke. Kowe lurah, kowe camat, Ora gelem dielingke. Pak Lurah wis sumadulur kok no. Iya. Oh, kandhane kok ya Bim ya. Heeh. Kejaba saka kuwi, iya. Saka Kementerian Desa ki mbiyen Kelurahan Kepek kene iki wis entuk sertifikat mbiyene Desa Maju. Lah nganti saiki uga wis entuk sertifikat Desa Mandiri Nasional. Predikat kuwi diolehke nalika taun 2024. Mula kene iki najan ton nuwun sewu mapan ning tengah-tengah kota, ning guyub rukune isih krasa kaya urip ning Karang Paradisan. Mula tepuk tangan konjuk warga masyarakat Kepek. Iya. Mapane ning kota ning isih sumadulur kabeh ya, Mak. Kamangka slogane Kepek Gumregah iki tegese ora ana sing nglokro kabueh semangat mbangun wilayahe. Amin. Para amangkis ingkang mapan ing Tegal kepanasan tanduran iso dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah sila apik kabeh. Amin. Para pejabat iso mundhak amanah, mundhak pangkate, mundhak bayare saya apik kinerjane. Amin. Wis ora usah kakean cangkem. Oh iya. Ki bloko suta nek mung sak awak kowe tak cangkem-cangkemke ra apa-apa. Iya. Heeh. Ana nawala, Mak. Ana saka juragane Dele. Kulon kono. Panjenengane Pak Parman. Nyuwun temengipun sesideman Nek Yusuf. Oh inggih dipun bawani matur sembah nuwun. Lajeng menika pikantuk salam saking Mas Agus Cibitung Bekasi. Oh ya. Nderek streaming saking Cibitung Bekasi nyuwun lagune Layang Kangen. Salam-salam kagem rencang-rencang sing lagi catur. Mas Yanto, Mas Asep sugeng midhangetaken. Oh iya, Mak. Sampun transfer 100. Lajeng saking nyuwun ayun-ayun gebyok. Oh iya. Kalian Lestari salam hormat saking Pak G Minalindra. Sampun kepareng sawer 150. Ya. Sik ana telepon, Nduk. Oh iya. Halo. Hah? Lagi mayang, heeh. Apa? Oh, Pak Dewarjo. Wedhusmu kejepit deh. Kon mulai sik iki. Ya, heeh, nggih. Siap. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum. Nggih. Ah, jan wis aneh-aneh wae ora. Heeh. Ah, jan wis. Oh iya. Heeh. Disusul Pak Uji diberkahi tembange nyuwun lali janjine. Oh iya. Iki awake dhewe uga disengkuyung karo panjenengane sinden saka Mancanegara, Nduk. Oh iya. Panjenengane Mbak Agnes Wuso. Oh iya. Heeh, kenal kula wis nonton YouTube panjenengan menika kok. Yes. Because I have a YouTube channel. This is kayak beliaune iso ngendika Jawa ora sareka-reka Inggris. Iki disengkuyung karo Mbah Muryono, Mbah Baut. Oh iya. Karo Mbak Niken Sarintem. Oh iya. Mau ketoke wis samata ing gati sawega ing diri ning mburi kelir. Iya. Tak aturane tindak ana ing pepanggungan. Iringane apa, Mak? Kodhok ngorek ya ta.
sumangga dhateng pernataning gati pangiriten pinanganten kakung kulawan putri ing ngarsa tumuju wonten ing sasana Pandayawara lon-lonan monggo mangke riyen pinanganten kakung kasalira dening Dimas Bagus Danu Muryana katelah baut lajeng pinanganten putri kasalira dening Nimas Ayu Rara Niken Sarintem awonten pangiriten pinanganten kaasta dening Parja Bethut sumangga sampur dipun nubutaken dhateng pinanganten kakung kaliyan putri aradi jonjing boten menapa-menapa karang pinanganten kakung boten saged lumampah pramila dipun tumpakaken angkong nggih dipun irit ora bebeh pangiriting pinanganten kakung miwah putri arsa tumuju wonten ing paharagyan pinanganten kakung ingkang nitih angkong arsa tumuju wonten ing sasana laya Pandayawara ayo di pinanganten putri jejer kalian pinanganten kakung lajeng menika sarungipun menika tesih nitih niku dadi le ngirit ngene ora bebeh pinanganten kakung sak sampunipun dipun cemcang nolya den jongkengaken saking angkong lah Parja Bethut kasuwun lenggah sak sampunipun temu manten sike sak sampunipun pinanganten kekalih samya pinanggih nulya nyaket lon-lonan ora bebeh kalamun Sinandra pinanganten putri kadya dewaning wanudya nenggih Sang Hyang Bathari Komaratih lajeng pinanganten kakung lamun Sinandra yayah dewaning kasmaran Sang Hyang Komodo sak sampunipun pinanggih nolya pinanganten kakung diprok sawetawis timpuh saluku juga wonten ngajenganipun pinanganten putri nolya pinanganten putri nindakaken tradisi midak antiga iki midak ndrok Wes. Janes. Gimana Mbah rasanya? Namanya manten anyar. Ning umume iki midak tigan lho, ran ndrok ora eneng malah ndrokku. Apa kelakon? Lah arep kepiye? Ya nek pecah kabeh ora masalah. Lah engko nek kur pecah siji apa kelakon manten anyar kok sanglir. Ya ora masalah. Ngene. Ki mau ki sing gawe sutradara kaya ngene iki ya sapa sutradara? Aku tenan kok. Aja tekne saking butuh kono jan wegah iki mau. Rekoso men golek pangan. Aku ya ming manut Pak Pur gundul kae mau apa kok. Nggih. Lah kula nggih. Mboten napa-napa kok. Wong kula nek terhormat malah ra entuk pangan. Nggih. Kula nggih manut, pokoke mengke Mbak nikan mlebune mantenan. Niki kula nganu lho, dadak klambi mantenan lho. Manten nggih. Lah kudune nek dadak klambi mantenan ki sing kakung paling ora ya klambine ya bes kapan wangun to. Kudu apa? Lah kok spray iki. Niki aku wis dadak klambi manten lho. Ya delok-delok mantene kakung iki. Boro-boro arep dadak. Lah kepiye? Wis entene sing penting kan Gambare kupu. meriah.
Senengane. Ora ngira lho. Ngapa? Kita isa kopelan. Oh lah iya ping-ping. Iya. Tandanya cinta. Ya ora mesti. Lah apa? Sing penting duweku iki kok. Wis ra yo cinta. Senengan. Wau kok mboten enten sing balang-balangan gantal niku. Mboten gantal. Dan apa? Sandal. Yo. Lah dibaleni gek balang sandal plek ngoten. Aku nek enten petel mawon. Ora masalah, mulih ranggo sirah mbok yo ben. Sugeng dalu Mbah Baut. Sugeng dalu. Mbak Niken. Sugeng dalu Pak Dalan. Sami sehat panjenengan kekalih. Alhamdulillah nggih sok sehat, sok pilek jenenge menungso nggih biasa. Nggih. Nek pas saiki di sehat ngono ki ya jenengan didangu sehat ngono ki ya bismillah pinaringan sehat bagas waras. Mantep. Mantep. Tanglet kula mawon ampun bojo kula. Lah pripun? Sing tangleti kula mawon. Tanglet panjenengan sehat Mbak Niken. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nggih. Lak nggih sami sehat sedaya. Alhamdulillah. Jer nyoto tiyang mriku kedah berusaha supaya menjaga kesehatan. Alhamdulillah. Nggih. Saling sehat, Nggih. saling mendoakan, Nggih. diberi kelancaran. Amin panjenengan ugi. Semuanya ya. Nggih, ya, Ya ya. Allah ya. Ngapa Mur? Sekedar wae ora ge diganggu ngene-ngene. Dan jenengan Mosok pengen. mantene aku sok menodai kono. Ya ora menudai. Ini Gur kok alam-alaman salamane tegese berkah dijaluk. Muga-muga masyarakat mriki tansah pinaringan ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh Kang Ginayo sembodo Kang Jinongko Basuki Kang Kaesti. Amin. Merdeka. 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 Ora sah ngungkut. Ora ngungkut aku. Senengane. Lho iki kenti jenengan. Nggih. Kulo nganti Nggih. sikilku kena ngangkong iki lho. Pak nyuwun plester rep. Nggih mengkeh mawon. Nggih. Anu Mas, Siap-siap matur nuwun. Mas Jalang, Pripun? sehat. Ya pengestumu lek sehat. Alhamdulillah. Dangu to mboten kepanggih. Ngawas. Sing penting do sehat. Wong urip niku sing penting sehat. Jeneng Sehat. Alhamdulillah. Wedhuse wis manak urung jenengan? Jane dirang adeng manak kaya kula peksa. Ya butuh kula selak kathah kok ya. Alhamdulillah nggih. Nggih. Masda tetep sehat. Panjenengan ya tetep sehat. Amin. Amin. Donga dinunga. Nggih, donga Muga-muga diparingi panjang yuswa tur Amin. diparingi sehat. Amin. Amin. Tuwas umure dawa nek lara-laranen ngrepoti anak putu. Oh, Nah. Oh lah iya berarti Iya. panjang umur sehat. Nah. Iya kuwi sing disuwun. Iya. Mak kaping-kaping ditimbali warga masyarakat wonten ing Kepek. Kepek, Ngaturaken kula nuwun. Alhamdulillah. Atur Nggih. wonten ngarsanipun Pak Lurah, Pak Mbah Bi. Bambang, Bang. Romo Jangkung, Pak Jangkung, kalian Pak Pak Jenderal. Pak Jenderal berkah kanggo awake dhewe lho menika, Mbak. Mohon izin Pak Jenderal. Iya, Siap iya. Pak Jenderal. Siap Pak Jenderal. Sing semangat. Siap. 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 Iya. Nama saya Niken. Apa? Jeneng. Nama saya juga Niken. Ngomong. Hmm. Kelautan. Oh. Kelautan. Kok ngono? Lah laporan pas anu numpak kapal selam dadi iki. Lah kapal selam kan dadi nurai anu mireng le laporan. Caplok mbok. Lapor. Dong sedengane lho. Nggih, Nggih matur alhamdulillah. nuwun ugi pun rawuh Bapak Ibu Pamong Kalurahan ugi Alhamdulillah, sedaya matur tokoh Paling sing Masyarakat. sing ora rawuh pamong ki siji, sapa? Pak Jogoboyo. Kok Lah, iso kok- Pak Jogoboyo rawuh lho Pak Jogoboyo. Wah, tugasnya berat lho. Lah Lah ngopo? napa? Lah engko nek rawuh mirsani wayang boyone bubar. Waduh. Wah. Lho, lah kae boyone malah mancali gelas kae. Boyone man. Tegese Jogoboyo ki ora njaga kewan jenenge boyo ki ora. Keamanan. Ning Njaga menjaga keamanan. keamanan. Tapi ya luar Nggih. biasa nek Pak Aman niku piyai sing paling dicintai masyarakat. Perdane. Pak Lurah, Pak Carik, Pak yang lain itu paling dicintai Pak Keamanan. Sing paling ditresnani Pak Keamanan. Keamanan. Lho. Kok iso? Deloken gedhu kae nggih ning kumpul-kumpul. Nembe napa, Pak? Nembe jaga keamanan. Ning perapatan dan nembe napa, Mbah? Niki anu idem-idem kalih jaga keamanan. Mboten tahu kula to. Nembe napa, Pak? Nembe jaga Pak Lurah mboten tahu.
Nembe napa Pak? Niki nembe jaga Pak, cari mboten tahu. Cek dijaga keamanan. Terhormat sekali Pak. Ning yo mesake barang dipindah ning Jogobaya iki. Lah mergane Lah yo ora bayi. angel niki. Sing jelaske angel. Ngestaken dawuh Mas Dalang. Nggih. Kula sowan mriki. Nggih. Amit sewu Mbak Waranggono, Iya. Mbak bintang tamu Mbak Agnes, Iya, Mbak. kepanggih malih, Iya. sehat selalu. Iya. Alhamdulillah. Halo. Nggih. Iso basa Inggris ora jenengan, Mbah? Yes. Bojo kula isone yes kalih no. Kalih no. Nggih. Lah Ngestaken malah ora dawuh. resiko kok. Lah aku jawab gelem karo ora to. Piye? Anggere anu no ora gelem. Kedangan cagak lho Pak, ibu-ibu sing mirsani ning kono ki men ora kedangan cagak. Oh. Nah aku ning kene jenengan ning kono. Nah, yang di sana halo halo. Alhamdulillah. Ki jenengan pendukung jenengan yang di sana. Halo. Kok lemes men to, Mbah? Halo. Nah. Wah, lho angel golek masalah modal tipis ge cah dadi yo. Lho, kowe aja seneng masamu akeh iki delok-delok ora iso ngopeni yo bubar dhewe-dhewe. Nggih. Iya ya nggih. Tetembangan suka parisuka. Inggih, Mas Dalang. Pripun sukune tesih? Mboten napa-napa, Mboten napa-napa. Cobi tak nonton. Mboten ampun. Ampun. Keneng angkong niku wae lho bojoku. Nah, jeng mirsani angkonge mawon nek sukune mboten sah. Nggih, iki mau ya ana nawala aku Pak Pri mau titip. Oh iya iya iya. Nggih, kene iki. Pak sinten? Pak Pri. Oh, Pak Pri titip. Nah, menika. Iki disawerane mau ndi, Pak? Iki. Iya ngalah. Nah, iki sawerane. Nah. Di mriko. Nggih, niki. Saoske Mas Dalang. Nek kula sing maca niku paling jeng kemis nembe rampung. Nah, kek jenengan. Sik, Mas. Sugeng dalu Mas Dalang Bucangek kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari badhe nyuwun lagune Suketeki kagem Mbah Lurah Mbah B. Nah, pun aturi minggah panggung. Salam kagem Pak Lasto Dukuh Sumbermulya, Pak Yudi Dukuh Karangsari, Lek Wandi Angkringan dan Gorengan depan RSUD, Ibu Suliem perempatan RSUD. Nyuwun ketoprak Bapak Mardi Karangmojo, matur sembah nuwun sawer 200.000. Pak, Kok 70 guran? Tulisane pinten? 200.000. Ah biasa niku kan niku pinten? 70. Oh berarti saya 103 dosa ongkir. mosok larang ngongkire. Lho lah perjalanan ki berliku-liku. Larang men. Lajeng wonten Ada apa kok dicurigai aku? Menika wau sesideman. Oh nggih. Ah ya diaturke. Heeh. Oh, nggih. Sinden sing saka kene ben nyawiji wonten mriku. Oh nggih nggih. Di sepoti. Kang pundi? Menika cerak dalang menika. Nggih. Heeh, iki gawan dalang nek saka tepus. Kowe ora kok kae. Oh sing niki. Nggih. Mangke nek repot kula wangi nggawa nggih. Ora repot. Wah senengane. Aku seneng nek direpoti iki aku seneng. Walah. Nggih syukur. Kula manut. Syukur nek nyaman. Ayo ngadeka. Kowe apa kae? Ayo ngadeka Mbak Ainun. Ya. Oh Mbak Ainun. Ah. Mbak Ainun. Alon kene nok tak tulungi nok, tak tulungi nok. Nah. Hati-hati nak. Nah. Nggih. Kene nak, tegidok kene nak, Niki anjlok. Tegidok kene nak. Anjlok. Aja digelem gendong Mbah Baut, aja gelem. Alon lenggah sik. Walah. Arepmu nek ketedhun kowe engko. Hati gendong kowe ra gelem kok nek. Lho. Dek, wilujeng dalu Mbak Niken. Wilujeng dalu. Injih. Cahayu. Kedangan cagak rada nengah kene kowe. Kene kene. Jangan cagak. Hei, sini. Oh. Nah. Sini. Pus. Wah, kedangan ipung aku. Nek nyelui Mbah Baut niku ampun sini. Lah? Saka kono. Ampun sini. Lah pripun? Barani. Bahasane beda. Napa? Sini yo. Enggak mau. Sini yo. Enggak mau. Sini yo. Mau. Oh, kaya kucing seratenane. Nggih ming kaya, Lagi Mas Dalang. Sugeng dalu Nduk Ainun. Wilujeng dalu Mas. Nggih. Nggih. Sowan ning ngersane warga laladan kepek iki. Oh nggih. Heeh. Ngaturno kula nuwun. Nggih, ngaturaken kula nuwun kagem masyarakat
Pundi? Kepek. Kepek. Kepek no kepek. Tulisane Kepek kok kepek. ya tulisane kepek kok ya maca kepek no. Kepek. Kepek. Iya. Nggih, niki acaranipun apa? Rasul. Rasul kalian. Rasulan no, Oh, rasul. nggih rasulan. Sabar to, Mbah. Nggih sabar. Hari jadi Kalian kaulan hari kepek. jadi. Oh, nggih. Nggih. Hut. Hut. Hari ulang tahun. Hari iki acarane ulang tahune hari. Lho, kok ngoten to? Kok kowe mau? Hut. Hari ulang tahun. Nah, sing iki hari ulang tahun no kene iki kowe Lah, nek iki. nggih. Nggih. Lah kok mau apa mau? Lah ya hut kuwi kan hari ulang tahun. Heeh. Kudu hut sing ulang tahun si hari. Lah jan. Angel no. Angel. Wis ngeyel nek ketemu Mbahmu Kakung kuwi. Andani kok. Aku Lah napa pun Mbak Kakung? Lho. Lah pun pira putune? Yo, gue aja tekon putu no. Lah yo kan. Ning kosek. Jejer no. Amit. Iya. Nggih. Kok dedeg piadege padha. Lho, Satu ukuran. memang seukuran ya kan. Iya Lho. ngono. Apa meneh jenengan nek nganggo tasmu kae. Apa dibuka kula gila? Oh, untung wong Jawa. Lah, Coba nek wong Jawa, jangan dibuka, saya gila. Ngaturke Jawa. lelagon. Nggih. Minangkani pamundutan menika. Heeh. Dik Ainun, pi dalem pundi to, Dik? Kula tepung. Wah, kedul kono to. Lah zek. Gusti, lah keterangane kur tanggaku. Yo ngalah dene kanthi melipis lek kubur. Lah nek jenengan pundi, Mbak? Kula niku pecahane tepus, kula Tanjung Sari. Oh, nggih tesih gandengan. Wah, yo ora mesti delok-delok muatane no. Pada Nek kur muatane Padake sithik, truk. muatan sithik rasa gandengan truk siji wae cukup aku. ya. Nek omongan karo iki teko sing wis plus ngono bae. Lah iya. Lah iya, heeh. Tesih sekolah kuliah napa sudah Beranak. lulus? Mau kuliah. Oh, sama. Mau Kok kuliah. sama jare wis kakung kok sama. Lek mau kuliah, yo gagal rencana kuwi no. Lah kur kekarepan wae kok aku. Jenengan sangu beser mboten? Bejo Lah, ngalah beser takon iki beser. takokno. Lah aja menekur beser walang sangit. Iki ki rasangu beser amit tenan wong iki pothol kok. Kepeze kek. Lah Iki pothol, masa pothol sangu beser. Beser. Lah ki yo ora nemu, Tek. Jagejo. Lah nek potol semono gedene niku Wuh, sing lah nek- goreng kepiye, Mbak? Wah, iki ki anu kok iki dibacem enak, di bawang uyah enak. Kare ndak ada yang klenyit rasane. Wis yo Ya. piar. Ngaturke lagon menika wonten Nggih. sesideman kang pun kersakaken nggih. Anu lali janjine. Oh lali Oh jan. lali janji. Lagune Mengko sesideman jatahe sing sepuh-sepuh. Oh. Maksudnya sing sinden dewasa. Senior. Heeh. Nek iki aja iki tak jaga umure sih pira? 18. Pira? Pira 14. 14. Oh, 14. 14. Padha. Aku disudo 4. Niki 13 Aku setengah. karo tengah no. Hadek 14. kula niku mati-mati to. Ora Masa apa-apa. ki ora tak duduli. Monggo. Nggih ngaturke lagon lali Ini janji. kepi lagune. Dina minggu sing tak tunggu. Oh yo sik. Yo sik iki no. Lagi malam. Lagi nyanyi. Ya ndisiki kok. Wah, isi engko ndak cengkeri gelo. Iya. Ayo, ben dibawani Mbak Niken ya Nun ya. Nggih berdua. Heeh, mangga. Dina Dina minggu sing tak tunggu. Hari Minggu yang aku tunggu. Oh, terjemahin iki. Terjemah. Oh iya, penerjemah Iya, lah kan ini lain. bahasa Lain. Indonesia. Iya, lain. Bahasa Inggrisnya Yes. aku bahasa Indonesia, iki bahasa Inggris. No? Yes. Ayo jenengan. dinamune. Nah, jenengan mawon Mbak Niken. Oh nggih, iki tekan endi iki? Mesake iki aja dinamune. Dinamune. Heeh. Anda
Ki pas dhuwur iki. Dinamune ngaya ngaya ora wah Dinamunya ngayawara. apik Mbah Baut Basa Inggris. kaya vokalis Sleng Kakak Sleng wajahe nun sewu pasuryan panjenengan menika nggih mirip kalian Kakak Sleng Nek Kakak Sleng berarti ame dicopot. Terus nganggo kacamata. Kakak Sleng. Kakak Sleng. Kakak Sleng. Iki nggo sing maju kakak tua. obat lara untu Nah, jebul mong lali Jebol mung lali Kicau mania yo gaspol. Iki lakon apa ngendi ana Kakak Sleng bawa? leneng wae ayo anane pijer Anane pijer semaya semoyo. uye Yo, oke yo. bentukmu Mbah pinter golek Pintar golek Golek utangan. alasan. Alasan tak kira tulis aku ke utangan kok yo. tulisanmu ki elek berarti Kula ning maca terus. Pintar golek alasan. Ki angel iki. ya ngandar-andar Andar-andar. sing di mic kok mbun-bunane to Lah, kula yo Angel nganti juga. bingung kepiye entuk ku mbedakake antara mik kali bun-bunan. Padha. Lah wong iki syukur kari ngekak irung karo mripat kok kene iki. pinter golek alasan kuwi mau rak wis to Mbah ayo angan dukur ayo Andar-andar angen dukur. yeah Lah tutup. aku ya Aiku kang setya. Yo. aku Kang serah. wis ora percaya oleh Ayo Mbak Aino. Ya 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 Ubengke Mbak. Ayo ubengke Mbak. Dina minggu sing tak tunggu. kowe aja Kowe ngajak ning Tawang Mangun. Nganti lisih srengenge. Manut kene. Kowe. mana di mana anak kambing saya Yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku manut bibimu
masuk. Menak. Jes. Heeh. Saking pundi menika sanipun? Saking dene. Eh. Saking pelayan mereka. Alhamdulillah. Mas Blend Audio. Mas Blendes. Heeh, Mas Blend Audio. Ayo Mbak Ainun. Monggo Mbak Ainun. Jan-jane. Ya. Janjane kuene Gelagatmu. gelagatmu sajak nyobri atiku Di mana anak kambing saya? Konco-konco matur nuwun. luar biasa. Sing ngempul rene kok sik, Mas. Tindak rene. Ki ana saweran ki tak anu ki. Gawe buku kas khusus penabuh wiyaga. Ki aku deposit 300 nyoh nggo kas. Ngatur nyoh. Kula tak damel buku neh. Buku napa nek jenengan ki? Sisan karo kas dusun, kas RT iki tak dadene siji. Iki kas wiyaga kok ya. Oh, lha kula tak damel kas iki jenengan tambahi nggih modal. Megah. Wedhuse jenengan kae wis akeh modal. Alhamdulillah. Nggih. Wedhuse baut kata. Kula mang tuntun ke siji mawon, Mbah. Wah, timbang nuntun wedhusku mbok nuntun aku wae no. Non. Wangsulana. Nuntun jenengan apa pecak ngono. Saru. Ora usah pekiwo no, ora usah pekiwo. Lha napa tenan? Ora apa-apa. Tuntunan aku. Ampun. Tapi dungane niku ampun pecak kuwi. Ora apa-apa, tuntunan aku dalam hal kebaikan. Nah, ngono. Sing cetha ngono. Digongke nggih Pak Dalam. Ya. Jan-jane kowe ning endi? Gelagatmu sajak hatiku
sukses selalu. Dek Ainun terima kasih ya. Nyok rene yo Nun ki tak nei dit 20.000 wae ya. Niki pinangka apa? Nggo nen tuku antibiotik. Ben ngapa? Lah kowe ora agi ora patiya sehat to. Lah iki nggo nyontekno kurang. Ya nyo 50 nyo. Kurang. Lah nganggo BPJS kok kurang. Ya ora pasu. Ya nyo 70 nyo. Ha. Nah. Aku nek ngerti kowe klerek-klerek ki ora tentrem aku. Matur nuwun. Heeh, sing betah ya melu aku ya. Hah? Sing betah nyengkuyung aku. Nggih. Lah kula niku kelingan ran jenengan. Kapan? Neng tepus mbezen kae. Lah iki. Ora. Ngapa? Ora melu-melu ah. Ngapa? Kapan neng tepus ngapa aku? Paling yo 2 tahun kepungkur. Oh. Aku mayang neng tepus. Jenengan majang. Heeh, terus? Iki transite nang nekku. Heeh ta. Lah aku kan goleki lho. Gek jare sing viral-viral. Kan ndek menan jenengan sing viral-viral itu. Heeh. Nggih. Saniki langkung viral. Hah? Lek kae sing ngomong ora aku. Oh. Kowe goleki aku mbiyen. Ket transite nang omahmu to? Ning omahku. Ngene iki. Aku ki nganu mae jane. Heeh. Mak Mas Yusuf Ansor sing viral ki endi ya menuse. Wah. Gek kaya ngapa wujude? Aku ora melu-melu. Ramel. Aku ora melu-melu Pak nek wis tekan kaya ngene iki arek kepiye po. Aku dimenus-menuske ora apa-apa. Nggih. Lah Ya ora apa-apa pancen logatmu kaya ngono ora apa-apa ning mbiyen tau enek sinden lho. Sinden menus-menuske dalang sindene mulih tekan koma stroke. Mbiyen ana ditane. Neng biyen kok ora. Oh iya. Ora. Biyen kowe nek saiki Kok ora. nek tenan aku wedi lho. Ora wis lah. Padahal iki sing kaya jenengan. Ora. Oh, mah. Ya. Heeh. Pun. Matur nuwun. Matur Heeh. nuwun. Terus gek lungguh. Atur nuwun ya iso Lho nenek piye? Kene tak tulungi kene. Pak, tulungan apa? Tulungan apa? Gak. Kowe Mbah. Wis iso munggah ana. Kowe jek VC ta mergane? Ora ya. Pak tulungan ben munggah. Kok dikira ngedhukno gendeng. Atur nuwun Mbak Ainun. Mbak Ainun. Atur ugi iki sing rawuh bintang tamu Mbak Agnes ya Mbak luar Agnes. biasa. Saking monco. Dari mancanegara. Iya, monggo diaturi tindak maju. Nggih. Pengen krungu soal. Sepate apa, Mak? Minyak telon cap tekan wangine wangi bayi. Minyak telon cap tekan wangine wangi bayi. Minyak telon cap tekan wangine wangi bayi. Hello, good afternoon, Miss. Wilujeng dalu. Mas. Good night kok good afternoon. Good afternoon, nek ini arep bobok. Lah kan ini nggak mau bobok. Oh. Anda itu kepriben. Iya. Sugeng dalu, Mbak Nggih Agnes. wilujeng dalu, Nggih. Lek. Nggih. Bisa bahasa Jawa. Ini kok Niki mau teng ruangane Pak Lurah ngapalke bahasa Inggris nganti pirang-pirang lembar. Aku ya iya. Apa wae sing dihafalke? water your name, water your What name. is your name? What is your name? Yuk. Dipraktek. Sini ya. Wak. Iwa. Apa, Mbak? Ora luwak. Oh luwak. Ya ampun luwak. Ora ning Jawi Wetan niku wak niku nggo wong lanang. Wak, iya. Oh ora luwak, oh, nakal jenengan. Iya, lho mana luwak kaya niki kertene pengen ngeleng. Sanes luwak. Bat truwelu. Trenggiling. Triangulating, yes, of course. Yes. How are you, Mr. Baut? No. Sing marai aku mau fine, thank you. Wah, aku kira ora wae. Nek ditakoni how are you ki bagaimana kabarmu? Fine, thank you and how are you? Ngene. Ah. Fine, thank you. How are you, Mr. Baut? Wae nggo wis wayu. Mbak, bojone senengane iki iso tenanan apa mung etok-etok? Kan saya baru saja buka kamus. Kamus Tagen. Lho apa iso, Om? Apa iso maca? Aku golek Inggris tak bukai kamus Tagen kok reneng aku. Kuwi kamis bahasa Inggris. Ganti jenengan sing aku. How do you do?
Apik. Ora muate rupane. Oh, jangan lihat rupanya. Lah apa? Lihat hati saya dong. Aduh. Iya. Malah tambah gilo. Ya yo nek ora enek apike ya wis nek ade jamak menang itu. Yo enek apike. Iya ya. Nek pas oglangan. Oh, pas oglangan itu pas petengan. Oh, tapi jangan salah. Lah apa? Di saat petengan itulah rasa bisa terdapatkan. Iya. Saat petengan bisa terjadi hal. Rasa apa? Rasa mules. Ora nek menerebu aku, Bu. Pas Iya. oglangan jadi aku rasa mules. Dalam ilusan dalebani pripun kabar sayangku sampun dangu sangat boten kepanggih panjenengan ta mriki kalih sinten Kula wau kalih bojo kula. nitih napa Alah mriku niku nggih. sampun diparingi ngunjuk kalih dahar Sampun. aduh aku seneng banget ketemu jenengan iki lho Wau teng nggen nganu transit ngene ruangane Pak Lurah. terus piye? ning kula dereng kepanggih Pak Jangkung. Biasane Pak Jangkung lak ngoten niku piye? Mengke Mengko diatur. manggi berdua Nggih, nggih. Mangke nggih. anu bojo kula baut boten saged. iki ngopo kawin karo cagak Apa? aku takon iki kawin karo cagak Apa? What? coba maneh Iya. Nah. Ah. karo cicak api iki Apik iki karo cecak. Apa Iya. cecake? Matur nuwun nggih. Mbak Agnes menika where are you from? kula saking Hongaria. Hungaria. Wonten Hungaria enten gaplek mboten mriko? Mboten enten gaplek. Lah wonten Sing enek gapleki. Gaplek itu dari ketela. Heeh. Ketela dijabut terus nanti Nek gapleki iki. ini Iya. sanes gaplek kalau ini unter-unter. Sok meneh nek ketemu kowe mangkat dhewe Bu. Pengen jogur ngeler wirang. Mbak, upama aku duwe bojo kaya kuwi, Terus tak pancal. Ya aja ngono. Upama aku duwe bojo Umpama kaya kowe ngono, nduk- tak pateni. Ora usah tak pateni, lah wong kek ngrukuni bojone wis mati karepe dhewe. Ora kaya aku ngono. Nek bojo semono kowe kepiye lah kok ora ngayahi lho prage kur. kalau saya enggak Mbak Agnes, Mbak Agnes. Ing atase jenengan iku ayu, pawakane apik, kapangane sae, rupane ayu, suwantene sae, budaya. Lho kok gelem karo kae? Kalau jadi bojone jenengan arep tok pateni. Nek saya enggak tak jarangi kek. Jarangi kek tak bubuti. Bubuti, Kek. heeh. Ora usah tak jarang iki wis entek nek. Jenengane. Ya enggak apa-apa namanya juga jodoh. Namanya jodoh. Lah, Iya. itu Nek jeneng jodoh niku ana lho apik. Apa piye? Nek umpamane kok bojoku ayu, kok entuk bojo aku. Ning nyatane aku gemati iso nyrateni. Tapi aku ngerti apa keunggulane Mbah Baut. Apa? Napa? Lah upamane wong ganteng bagus niku nom-nomane bagus tapi suwe-suwe ya dadi olo. Lah iki olo salawase. Nek elek malah saya elek nggih kepara nggih lah nggih. Nek iki to bedolo-kolo. Olo. Olo slomo-lomo. Ulu sulu-mulu-munyu. Dasare olo irek pancen irek. Aja sok ngono. Nenggon TikTok lho. Aku ireng ora masalah. Lah, Apa nek ireng ora neng manfaate? Lah, piye? Apa? Nyatane batu bara telat wingi mati listrik jare batu bara telat. Kamu kok batu bara kuwi rupane ireng. Ireng. Heeh. Putih magrong-magrong perapatan kae rumah sakit nyuk. Anu nyuk. Karo garwane kok nyuk. Kok nek ning omah ya ngono kuwi, Mbak. Nyuknya. Oh, nyuknya. Iya. Nggih, nggih. Nyoknya. Ya bener-bener ya. Oh iya. Oh, iya. Ya maaf. Ngapunten ya. Ora apa. Ngapunten aku pun nyepeleke kalih jenengan. Gua mah kudu disepeleke. Lah napa? Lah aku ora modal kan disepeleke iki. Kok terus mupus. Lah iya. Siap. Mbak. Kak Agnes mau ngaturke lagu napa? Prayoganipun Nggih. saderenge awake dhewe tetembangan Nggih. ngaturi Rama Jangkung rumiyin. Oh nggih. Oh, nggih. Mekater, anu mekater. Lah mau malah kula pun kula tak titip mawon mengke dipasrahke teng wiyaga-wiyaga. Nggih. Titip menapa? Oh,
Ngoten niku mingan wau wekase. Oh, Nggih. didangu. Ayo, kono diparani Mbak Niken karo Mbah Baut. Ah. Mriko kula. Engko jenengan tindak rono berdua, Mbah Baut karo Mbak Niken. Ah. Seksi humas iki. Ayo kuwi sing terjun ning masyarakat kok. Karo bendahara. Nggih, Iya. dawuh Rama. Nggih. Anu niki kula diutus saking ketua panitia. Kok ngendika diutus? Anu panitia sementara Romo dados mboten nganu niki kersanipun sowan panjenengan. Nggih. Ngendikanipun wonten titipan. Nggih. Dalem Piye, Mbak? Oh, ngangge petuk. Oh, ngangge. oh niki anu Pripun, Mbah? oh anu kula mboten mengke terus saut ngeten. Duh, prosesnya angel iki. Nganggo BAP barang ya. Proposal. Tanda tangan RT RW kelakuan baik. Lah sing ora cair iki nek kelakuan baik. Kersane pripun Rama kersane? Petukanipun? Oh. Nggih. Oh, kanca-kanca petukane arep apa? Sik laporan ketua panitia sik. Heeh. Piye, Mbah? Lapor Pak Popo ki kudu di-ACC. Kabul kawusanane primen. Dados mengkata. Nggih. Mboten cekap namung pun jemput anu napa? Iya. Anu lung niku Piye? tamu kersanipun dipun petruk. Oh. Badhe minggahi panggung. Oh. Minggah panggung. Mangkono Patih Muryono. Iya. Ya wis. Injih Kanjeng Adipat. Adipati sapa? Adipati nggih. Ah. Nata Galindra Sulamanusika. Sya. Nggih menika kados pundi? Monggo, lek pancen kersane kaya mangkono. Nggih. Ya mung aku mau nampa mandat saka penjalane Bapak Lurah. Oh mekaten. Kalamun to ngene ya, Yayi Pati. Injih. Penjalane Bapak Jangkung. Iya, Nggih. Rama Jangkung mriku Injih, kepareng Rama badhe lenggah wonten mriku nulya panjenengan kang minangka utusan saka panjenengan ingsun. Dados kula dapur ora ngrampungi. Oh nggih. Sendika dawuh, Lur. Tok. Pareng matur Rama Jangkung. Kula sampun kadhawuhan nderekaken panjenengan minggah wonten ing pepanggungan menapa cekap kula namung ngasta keterangan kagem sowan wonten ing panitiasa. Kersanipun dos pundi menika? Biasane mikir ning dhuwur ning ketoprak. Dados mekaten Rama Jangkung. Kurang seru. Mekaten Rama Jangkung. Oh alah, Mbah. Kula kedah kados pundi? Tumenggung Baut Tumenggung Muryono. Muryono. Wah, tumenggung. Salam taklim saking panitia sampun kawula tampi. Nggih. Lajeng menapa wigatosipun panitia nimbali kawula. Sing seru. Kula kedawuhan Oke iki napa ingkang badhe pun paringaken. Mapak rejeki napa panjenengan nderek. Ada angel mentok ora njaluk ki ngejok. Rekoso men iku ora njaluk aku ki. wis gek bloko wae. Anu niki panjenengan tindak panggung napa panjenengan badhe titip kawula iki nuwun. Kowe malah kaya Oh, ngagem angkong. Kok nganggo angkong? Ya aku nyukur nganggo angkong kok ya. Metaraman. Oh, iki. Monggo. entak. Eo. Ao ae.
Oh inggih, Koko Prabu, sedaya menawi sampun padha keparingaken tartemtu kula nampi Koko Prabu. Mugi ndadosna berkah. Patih Maryana. Kados pundi sinuwun? Iki Prabiyawa Suntampa. Inggih. Monggo jeneng sira. Inggih. Monggo dawing Rama Jangkung. Inggih. Jeneng sira ora dikeparingake nampa najan amung sak. Menapa menika ingkang kejar? Dados kula mboten wonten bagianipun. Mboten wonten. Wes. Kilo. Wah. Klimaksake nganggonku ngupaya supaya kowe iki iso ngrukun aku. Iso golek kaya nyatane endi, Kakang? Cekap semanten ketoprak mboten ngrejekeni, kepeksa kula punggel mboten ngantos rampit. Rama Jangkung. Lajeng kula dos pundi? Rama. Tok. Ora. Rama. Sedaya pun diparingi, lajeng kula kepripun Rama? Walah. Ngaturaken panuwun Rama Jangkung menika kula dipun paringi. Wah, janis mugi dados berkah tumrap panjenengan lan kula sak kanca. Rara donga tunggu dewi-dewi. Sugeng dalu. Mbak Yu Cangi, Pak Jangkung nggih. grup Karawitan Nggih. saking Wonosari Gunung Kidul. Nggih. Para muda Nara Pradangga. Nggih. Anak wedok niki saking Karangpandan. Karangpandan, Karanganyar, Surakarta ugi saged dateng wonten acaranipun warga kepek Wonosari Gunung Kidul. Nggih. Menika tanggap parsa ingkang 117. Oh 117 nggih Pak menika. Ning jemputan kula Nggih. yen Srebet Mataraman niku biasa. Nggih. Niki Mbak Yu Cangi wau sampun ngendika. Nggih. Ngepasi sedasa dinten malih Mahargya Kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 18 setunggal. Nggih. Dos jemputan kula Mars 17 Agustus 45. Oh nggih. Lagune planet, Bu. Ayo iso Kok planet? Mars. Mas ki tegese ki kur. Kur ki utangan BRI. Kur ki paduan suara kuwi lho. Oh nggih. Barengan. Lancaran 45 nggih. Wah, dadi temenggung ora ning biaya pengobatan. Lah ya gene tumenggunge. Niki kajenge sik tengen iki tilem. Mengke gentosan mripat kula. Genderane ku mlebet angawe-awe. Merdeka. Iku sejatine negara kita wis merdeka adhedhasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasi menuju taun 1945. Iya. Olopis Kontosaris rata perata bayu Olopis Kontosaris Kumandang bareng maju. Ayo merdeka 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 Bumi
kita wis ngerti kok paket dasar Pancasila Dumadi malam ing tanggal 17 Agustus sasi ketujuh taun 1945 Bis konto Paris Ratap ayu Olo bis konto Paris Tumandang bareng maju Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Alhamdulillah. Nah, Mbak Yu Cangi, nggih Pak Janggeng. kala wau Bapak Lurah Pak Bambang, Mbah Bambang Ira. Mbah B. Bambang nggih, Mbah Bambang Setiawan menika nyebataken menawi kula menika sampun dipun sebat pinisepuh. Nggih. Panci umur kula nembe 7 gangsal. Tahun melampah 7 Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah taksih sehat selalu. Dados panci klebet ingkang warga Kepek paling sepuh. Kula lahir wonten Kepek setunggal. Panci niki tanah tumpah. Nggih. Darah kawula wiwit 7 gangsal taun kepengker. Nggih, Pak. Nah, menawi tiyang sepuh sagedipun namung nderek ndedonga. Mugi masyarakat Kepek Gunung Kidul, Wonosari, sedaya pinaringan berkahipun Gusti Allah. Amin. Sehat Amin. saras rahayu wilujeng. Amin ya Allah. Kula badhe Nggih. nyekar pangkur Nggih. kangge donga masyarakat Kepek khususipun Nggih. lan marga non kula pelok kurun ning niki slendro mawon. Oh. Heeh. Istirahat tepat, Kak. Nah. Wis men disiap-siapke dhewe kan. Nunggu jatah karepe. Wong kok anggepe ora. Mbah, rene ya. Kok ora diceluk-celuk ta kuwi? Tak seluk lho. Ambil kesempatan. Blok. Nyonya tak idenya. Nah. Pelok 6 apa? Oh nggih. Nyo Mbah, 1000 Mbah. Alhamdulillah. Iso nggo nguyuh kuwi Mbah. Ki wis ora bakal eneng saweran meneh. Mergane Wis tekan 1000-ne iki. Kok bahaya. kembali ke posisi. Ya. Mangga Pak Janggeng. Singgah kala singgah pan suminggah durga kala sing asirah sing hasuku sing datan kasat moto sing atenggah sing awulu sing habahu Nano nino kabeh padha
do sumingkira nononi Balio asalni reki Lah Lah ono istirahat nang lapangan kok niki wau ki tembange pangkur ora kok nina bobok. Oh, yang ijo kepenak banget. Lir, kon istirahat le bablas daya. Suwantene Rama Jangkung ki penak dadi niki ler-leran. Lir-leran lho. Mbah Baut Nggih. pinanggih malih Nggih. panjenengan saya improvisasine sae. Matur nuwun. Gandeng. Improvisasi ki disuntik nggonan ketok. Kayak Imunisasi. Imunisasi kan. Nggih. Nah niki donga salajengipun Nggih, Pak kagem Mbah Lurah, para punggawa pamong kelurahan Kepek, para kami tuwa dukuh nggih RW RT Nggih. kelurahan Kepek sugeng ambal warsa ingkang 117. 17. Nggih. Nggih. 7 Agustus. Kenapa, Nok? Lah wong kula niku pas ngeten iki dilungguhi lho ya gejepit no Pak. Mbrono tenan kono. muni makek. Monggo pun lajengaken, Pak. Niku kajenge keloro-loro men ka. Nggih kajenge mboten napa. Iki nggih donga kangge warga Kepek Sinom Parijoto. Oh inggih. Monggo dipun salirani kalian Mbak Agnes nggih, Pak nggih. Iya. Gonku pari segreng ora masuk. Wau pun pelok. Monggo Sinom Parijoto nggih kula pari 64 mboten mlebet. Nggih. Iki ki tegese gendinge kok malah tekan pari barang. Kira ki aradum binih pari. Mangga. Promi yarso kawro Pecah sekolah. Saya
regep anjogo ora ngenteni digawe becik ora mitani ono yang mangga pun telasaken para dagang apa pilih nanti jangan sasa jamin meneh hae ho ya hae sampun telas matur sembah nuwun Matur suwun sanget Rama Jangkung. nggih Sampun kersa pinaringan dono swanten. alhamdulillah sampun kersa berkahi Rama Ugi dongakake kula masyarakat warga. kula wau nggih sing nggih pripun Pak mengatasnamakan panitia Mbah Baut kula panci titip dumateng 307 Nara Pradangga sedaya luar mangke Mbak Yu cangik ingkang badhe maringaken alhamdulillah kula tampi matur sembah nuwun Pak mugi dados berkah panjenengan rezekinipun sansaya kebak mboten lokak amin nggih heeh Inji. oh niki enten sing dereng niki sinten lah niki sing agung niki sing kula Rama kula wau nggih ini ngajeng kula tesri nek kalih anak kula wedok no Mbak Agnes Agi Dalem. Agi Nggih. nggih ketoprakan no oh nggih Duh. Tes wingi ora tak garap iki wis tes meneh. dawuh Rama matur sembah nuwun Rama toto tandeng tak matur sembah nuwun Matur sembah. dang tak dang sampun paripurna menika pahargyan ketoprak nyenyet budaya menika ingkang katindakaken dening Den Mas Moryana kalian pun lah kula pun nampi lah nggih pun laris pun rampung ketoprakane menika laris Wah aja. laris Aja. pelok malih niki Lah nek Dalam. iki laris dadi masalah iki kowe. micil Rasa. micil oh nggih kamu yang nerusin no? boleh monggo Rama Kula napa jenengan? Bangun Rama. Duh biung ban wayah apa iki tak SMS rambalesi mangga
Romo Jangkung, amit sewu badhe tanglet jenengan lenggah rumiyin. Jenengan lenggah rumiyin. Amit sewu, niki wau tumbasan pinten? Sing tumbas pundi niki wau tumbasan pinten? Imbuhan kolasan. Terus nek tumbas sedoso diimbeti setunggal. Nggih wong niki ming gudiken kok dadi mboten didol mboten payun. Bonus niki. Gratisan. Mangga mijilipun dipun lajengaken. Sik Mbah Baut. Titip sawiran kagem Mbah Baut. Nyo tak bukake isine dudu duit Mixagrip herbal greges. Nggih. Saking Sutresna Budaya menika. Alhamdulillah. Nggih ten jenengan iki. Minum Mixagrip. Sugio duit kene ora waras ya mending sehat. Mixagrip. Pakai yang beginian. Kaki antena goblok Mixagrip kok pakai yang ginian. Ya iki saking Mas Pian Tanjung Sari Sugeng Dalu Pak Dalang derek ndedonga kagem warga kepek mugi tansah pinaringan bagas waras nyun lagune ninggal katresnan. Oh ya kok diaturke. Mas Pion. Pian, endi to wong? Kira saka Mas Pion. Basa Inggrise. Remind. Sampun tengah ratri. Santi iki donga. Donga iki basa Inggrise pray. Nyicil budal.
Wah, Raden Kartomarma. Jangik iya. Nggih. Pripun kersane? Isih suwe ora le Gojek. Sawetawis to sian. Selak aku arep perang. Matur nuwun. Piyai manca nanging tumus bab kawruh Jawa. Iya. Nggih. Monggo Nggih. Bayu Cangik Pak Janggung. panjenengan Nggih. lajengaken Nggih. lan para grup Nara Pradangga Nggih. ngantos titis wancinipun. Nggih. Mugi sedaya pinaringan lancar Amin. sae rahayu Nggih. wilujeng Amin. ing rupidos sambikala. Amin. Donga pangestu kula suwun Bapak. Nggih, Matur nuwun. Heeh. Ya. Sir, matur nuwun. Matur nuwun Rama Jangkung, tepuk tangan kagem Rama Jangkung ingkang baken kersa berkahi, kersa paring rejeki. Mugi lancar sedaya. Amin. Allahumma amin. Ayo. Ninggal katresnan diaturake Mbak Bella meng maju. Oh ya. Nangis sajroning atiku. Nalika sriramu Sambat karo sapa? matur nuwun. Ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Heeh. Sampun. Sampun. Lah kok meng mak plekenyi. Ini malah kepenak ninggal katresnan karo ninggal BPKB lah prosesnya suwe kek. Ninggal BPKB iki prosesnya kadang suwe. Nah iya. Nggih. Mbak sinten nika asmane? Kula Bella Mbak niki. Mbak Bella. Derek pitepangan. Nduk Cahayu pidalem pundi? Pidalem pundi? Kula saking Kediri Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Nggih. Mbah Baut, Dalem. Kediri kuwi sing khas opone, Hara? Tahu. Nah, tahu takwa Kediri kuwi ya Mbak Bella ya ngasta kok. Napa nggih? Nggih. Pengusaha tahu. Dalam? Pengusaha tahu. Iya. Oh, lah tahune pundi? Lah monggo. Mbak Nis mau? Aku ora doyan. Tahu dan takwe ya? Iya. Takwe. Tahu takwa. Tapi nek iku luwake gelem. Gelem tambah. Tenan. Iki Mboten purun kok. Kula wingi ming buka-buka tok kek kula tutup melih. Lah teng napa? Lah napa? Mboten. Alah pun tuwa niku ngertipun pun seneng banget pun. Nadyan ora niliki ya Mbah ya. Iki tahune tahu plempung kok. Tahu Berkopong. ora ono isine. Sesideman mengaturke Mbak dibawani. Monggo, Saking Mbak. saking Pak Parman kok ya. Iya. Panyuwunan saking Pak Parman. Pak Parman juragane Dele. Oh, juragan Dele. Nggih. Oh, ya. Wiwit paneh Andrerek anderek sang Wah, Mbah Baut. Ya ngeten iki lho, Mbah. Sinden Sinden ki ngene iki. gandes luwes ngembes. Nah iki Kok nggih kok nganggo dadak nganggo ngembes barang. suarane iki Nek Suarane ati ngono to. ati mak nyeles. Wes Walah. kaya serak-serak Nah, piye. rada semaju no, aku kok backing no. Nek biasane ura-ura ki terus eneng nggon sapake gek eneng backingane swara manuk. Nah, Suara manuk. coba-coba jenengan. Terus alah rak nganti. Alah. Kok yo ono iklan barang. Yo. Iki no manuk semene gedene iki manuk iki. Priya
Terkuku. Mbah Baut beto manuk mboten? Maksudnya saged nyuwara manuk mboten? Saged. Apa nek Coba. jenengan bawa tapi sik nggih. kok gek manuke iki. Penasaran kula nek Nggih, ngene nggih. Mbah Baut. Ki kok manukku ya. Kang olah kok tuh? Manuk tu. Budaya Sowan menyang sowan menyang kutha gedhe Priyaine ya. ngene iki lho, Mbak Bila. dalan Karo ngene iki. Bendara terus kae. lah ngapa ramike wae kok Wah, dadak sirahe wah, sirahe? penak sirahe kok ora. Anggre mongko nek sirahe ke krasa banget. Kayune. Nanti ugak-ugak. Bendera terus kayung nyon selendang kuning Saking kang saking bukir. Jenengan betot dolop to, Mas? sinten? Lah nika Endi? burine jenengan niku Termas ngono kok dolop. tremos. Endi dolop Masa endi? kuwi lho, Mas. Endi to? Cair. Ora ketok. Ora ketok piye to? Iki lho. Iki jane dolope kene-kene iki lho nok ki. Kuwi dalang cilik saka Saptosari kono, Mbak. Oh nggih to, walah. Mas Teo kuwi. Iya. Cilik. Angger dalange muni apa ngono dipaido ya kuwi. Ana suluk bermara remangsum nyamring. Ya Dik, ya Dik ya dengkelmu kuwi. Ayo karang ya ikut meramaikan kok. Lah iya. Tekan ngono. Baut kurang permono ngono no. Kok Bendara terus kae. Kuwi mau ora wis to, Mbak? Ayo kok ya. Lah ya wis. Yo. swara kurang pramono Neng Masis. ning wasis Anggung marang angung romarang bendara tias dia sulestyo wijer wijer ngincangake alis ya terus tresno sasideman Ayo. Liler. Kene. Maju kene. Monggo. Pak Uji. Monggo sugeng lega. Matur nuwun. uruk dereng lagi arep mulai Heeh. Oh, akhirnya wiwit dereng Ya. Aku naro wiwit tak ngaso sik. Iya. ayo karo joget kok wis entuk sawiran barang kaya Oh, sandal kesel. Anggepe Oh,
1000 iki mau. Oh, 1000 iso nggo nguyuh. Oh iya bener. Lumayan. Nguyuh 2000 Ding, lha ya kuwi gur 1000 nguyuh separo wae. Separo. Ya. Ora nganti entek berarti. Ya, anu sesideman digarap Banyuwangi. Ya, Heeh. rada jogeti, Pak. Saking kula langsung napa Inggih, gendang? saking panjenengan. Oh nggih. Heeh. Luwe becik patenono timbang perpisahan pringya kang selesnya karewangisan. Oh iki Sundra. Marang kula bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga ngrimpung jiwa ragaku tak kurang kehormatan amprok rubuh ngarepi Mangga. Koplo, Mak. Oke, Mas Mojo Lendut. urip ana kutha gedhe tak tunggu
buanterke nek arep rampung ki buanter. Oke. Oke, siap. Heeh. Ya. Urip ana kudu gedhe kowe tak turkoke ora sanksi la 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 kowe apa bae ora nakat masih Terima kasih. Matur suwun Mbak Bella Sungkawa. Bella Nadinda Lah asmane. niki lho nek bareng namatke bojo kula nek iki belane iki sungkawane. Ya aja kok ya. Sehat terus ya Mbah Baut. Sehat Bagas Waras. Jenengan menika aset Aset Gunung apa? Kidul. Aset Gunung Kidul. Alhamdulillah, amin, amin. Cagar budaya. Nggih, perlu dilestarikan. Ya nggih. Nek perlu disukani panjang ilang gitu kan. Apa dikai tugu wae? Digawe tugu. Monumen. Oh bisa toh dibikin tugu? Iya dicor wonge. Bukan tugu itu. Gupolo. Gupolo apik. Gupolo. Nek enggak Gupolo itu ki lho. nek gedhe, nek Gede. cilik, gupolo Nek cilik biasa. Bener. Cilik gu pilih. Ning tenan kok Mbah Baut ki panjenengan wis diakoni karo seniman dagelan sak njaban rangkah Gunung Kidul. Nah, Amin. kaya Pak Deku Ngadiraja, Pak De Gareng Tralala ki wis ngakoni jenengan. Ki dagelan luar biasa. Kae iki wis sepuh ning energik luar biasa. Nganti Pak De Gareng ngendika ngene iki, Mbah Baut kae iki wis sepuh ning isih energik, saya tua kesuk ora mati ning garing ngono kuwi nek ngendika. Wah, lek mboten napa-napa, enggak malah regane saya larang. Nek telesi gur 17 garing 22 Lah. kok men. Padake mepek kacang regane. Mbak Limbo. Dalam. Aku malah curiga iki dudu Mbah Baut. Lah. Dalang tangklang. Oh mirip. Mirip banget. Mirip Pak Dalang. Adi apa piye? Pak Adike Pak Tangklang. Oh, anu Pak Ento, Pak Tengkleng. Nggih, Pak Dalang. Mirip Tengkleng. banget anu Pak Suryani. Saben dina. Wah, Loh persis. suarane persis. Persis. Bersih. Iya. Si Mbak Asep Baut. itu tadi. Halo. Gojeng ana watese, Mbak. Oh, inji. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten, konjuk Pak Lurah nyuwun pangapunten, ambek bilih kirang damel rena ing penggalih. Oh iya. Merga iki lakone ya pancen sing ngersake panjenengane Mbah Lurah, Mbah Baut. Inji. Mula ya kudu tutuk aja ngasih menggok ndalan. Inji. Eh, Pak Dalang. Matur nuwun. Pangapunten Oh inggih, Mbak Agnes. menawi anggene gegojekan enten ingkang keladuk, Nggih. enten ingkang kirang nuju prana wonten Nggih. penggalih panjenengan ugi para pamirsa nggih. Oh, Nggih, nyuwun agunging samudra pangaksami. Yes. Kang Baken ugi katur warga masyarakat matur nuwun rezekinipun mugi berkah barokah Amin. sedayanipun. Amin. Pun lajengaken sowang-sowang Pak Dalang. Inggih, Mbak Niken, Mbak Agnes, Mbah Baut. Inji. Thank you, you're welcome. Oh Yes.